Yuk. Assalamualaikum guys. Ini udah mulai acara resepsi burung Kongklama Channel. Ini ada reok. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Lagu utama orang terima kasih kepada pembawa acara yang telah memfasilitasi luang dari pihak rombongan desa, yaitu dari Tangerang. Yang terhormat kepada Saiful Lihat makan nasi kalau malam ini susu. Bae sawahe tinggal wae. Oh bae basa basa. Ahe iya.
Mohon dipersiapkan. Acara foto bersama. kaum muslimin muslimat rahimahumullah yang hadir di acara ini. Puji syukur alhamdulillah kepada Allah Subhanahu wa taala dan Yang Maha Kuasa yang telah menganugerahi saudara kami berpasangan, juga memberikan kesempatan seperti yang hadir. Desa moyok desa sing sumati mungguing pacaran dawu ningali cileng sasongko saking grane ukir rantiasa lamangan di dalam janur kuning wonten ing bale pawiwan gedung olahraga Pademangan Hadiningrat nuninggih pun Bapa Paijo ingkang sampun tetas pitulus dhateng ingkang garwa Jakob Buntalan Panjenengan pramila aku perjumpaan Mustu diwayane konsoko badhe kodrak saking panguwasa Gusti Kakang yang kaya jagat nalika swara kita Gusti Kakang pajalu tangapi sedya lebet alamat yo alam ilo dari para pinai kang jahat pindi saking lumaksa sam amin anglawe astane samyo ambalang kaspat ingkang sinebat gundang pasih lan gundang tutup menapa ingkang kangge balangan sedah lincih sinangsulan lawe ingkang warna sirta sampun siaga ing hati sang pengantin kaku arsa mampakan tiga mecah tingkat perajur sakala pecah ing bantala gage-gage ketroko garwa amiji samparing putraka mawi sekar sekaman ya sekar tirta ingkang wening sekar pancawarna sekar saptawarna ingkang kangge amiji saparipun raka garwa kawijian sekar senaman resik lair resik batin datana ujar keling gononto kalipan sasi kalipan dina sarta sak cinampurna sampun paripurna denyor sing kaulus lair sing batin jawab asta dhateng ingkang raka garwa sarta cinandhe kaya dene mimi lan indra gage-gage pun ibu amaringi dedaran ingkang sinebat dahar wekdal dilang
lamun ngalur dibindong idul digandeng sineng koyo dene arit campur mancing biasa sineng kuing priya lumbang wonten sanebraning bebrayan wonten katalomban ingkang rokok Mas Dian minangka badal wakilipun ingkang rokok amaringi unjukan ingkang kagem unjukan tirta ingkang pening jroning pangajap bening ing pikir bening ing sir bening sajroning pananggit linambaran budi asor boten kantun ing bapa ugi amaringi unjukan asrep sirep pinangka kabutan donga subur makmur wus dumugi wahyaning mangsa kala wonten ing marga catur pun bapa giat minangka dados badalipun ingkang bapa paijo arsa nyindur ingkang rayi binarung gending sing nalendra kasindur tindake lere-lere Pihin udah pulang. Omongannya anak. sarta dilulangan sinten ta ingkang dados Sri Subo kan piadake miahanani campur sari dari panggil sanesipun kemarin percobaan yang korong kayak sono pun tidak berbeda dengan saya itu bagi bagi dono sangat kok tur nyampe di rumah dari berkang kata saya sanggara campur sari itu cici kemarin kalau semua belum sekedar tidak kayu